rokok bapakku perokok kelas berat. Wah, gawat iku. Asap rokok itu kan sangat berbahaya, Lek. Terutama kanggo wong sekitar. Pantesan aku kok watak terus. Pak, layan pak rokok Lek, ya boleh awake dhewe saiki latihan mengibarkan bendera. Dino Senin sesuk awake dhewe kan ditunjuk dadi pengibar bendera. Sip culo. Awake dhewe kudu latihan sing tenanan. Siap, gerak, maju, jalan, kili, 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 berhenti, gerak. Bendera siap. Loh, ya apa sih? Kok gak gelem munggah? Loh, talian iku ben bendera iso naik. Loh, wis naik iki Lek benderae. Lah, kok malah sing naik harga rokok lo? Lah kok mahal? Agar bebas asap rokok. Pak, layan pak rokok Sudah berbulan-bulan ku lalui perjalanan ini bersama Abu Dafa, monyetku, untuk mencari lampu wasiat, lampu ajaib yang punya kekuatan menakjubkan. Menurut peta ini, lokasinya berada di sekitar sini. Ada apa, Abu? Apa kau melihat sesuatu? Katakan lebih keras. Gimana? Ayo lebih keras lagi. Oh, di sana. Sepertinya ada sesuatu di kejauhan sana. Ayo buruan ke sana agar tidak didahului orang lain. Ayo cepat, lari. Itu adalah lampuku. Itu adalah lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Itu lampuku. Lampuku. Oh, alhamdulillah, akhirnya aku temukan lampu ini. Oh alah, tak pikir Pak Polisi ki mau atenin jupuk lampu ajaib. Tiba malah cukup lampu bangjo. Akhirnya aku dapat lampu ajaib ini. Lampu yang selama ini aku cari. Sekarang tinggal digosok-gosok. Aku adalah jin penguasa lampu. Wah, aku juga jin penguasa lampu. Loh, jin ono 2 rek. Berarti aku oleh 6 permintaan. Mantul. Kok 6 permintaan, Cak? Loh, kan biasanya jine iku ono sitok tok oleh 3 permintaan. Berarti kan jine loro rek. Berarti aku oleh 6 permintaan. 2 kali 3 kan sama dengan 6. Iki beda, Cak. Sampean hanya dapat 1 permintaan. 1 permintaan. Cek nemen ya. Iki jine anak lolo, Cak. Tiap jin hanya bisa memberikan setengah permintaan. Lo ala emang rek. Saiki coba sampean pikirkan dengan baik. Permintaan apa yang paling tepat? Jangan sampai salah loh, Cak. Soalnya permintaannya cuma 1 kali. Kudu dipikir sing temenan iki rek. Kira-kira permintaan apa yo sing paling tepat itu? Yo bocah, wis mali gulung mikirnya, Cak. Ayo, cepetan, Cak. Selak maghrib. Iya Jin, aku sudah memikirkan permintaan yang paling tepat. Jadikanlah aku menjadi giat bekerja siang malam tanpa lelah. Dalam cuaca apapun, aku tetap semangat bekerja setiap hari. Baiklah, aku kabulkan permintaanmu, Caikin. Sim Salabim. Yo iki, Cak, sing semangat terus nyambut gawe siang malam tanpa lelah. Waduh rek, yo kudu dadi ngene iki maksudku rek. Santai aja kurang dirimu. Alhamdulillah rek, iki aku oleh undangan nang acara kondangan. Iku wis tak siapno amplope gawe bawa rek. Oh iya rek, dino iki aku gawe klambi batik. Ya apa? Mbok wis kan rek. Ate kondangan yo kudu macak mbok wis rek. Apa maneh kok nang kono ono mangan-mangan. Enak wis, mangan sego rawon ngombe es buah. Suwip wis rek. Lho. Apa iki rek? Kok ono rame-rame? Iki ngono rawonku. Lho gak iso rek, wong aku sing disikan kok. Gak iso rek, aku sing disikan. Lho ya apa sih ket mau iku aku sing disikan. Sampai wis tuwek gak usah gawe hoak apane wis ta lah aku sing disikan. Pokoke aku sing dhisik eling umur apane aku iki sik enom kok. Enom saka daco aku wis tuwek ngono. Iki soal rawon gak usah nggawa umur. Aku disikan sing njupuk rawon.
Aku disian. Aku. Ya apa iku omake dhewe ya? Aku dhewe isin dadi anak elek ngene iki. Aja oleh gelut mana ya. Aku kuatir engko emake dhewe malah dari patung kayak nang ponpin. Iya bener, aku yo mikir ngono. Wes mak, gak usah lame mak. Isin-isini mak. Wes mak, damai mak, damai. Damai opo? Emang iki setopan polisi adek damai-damai barang. Sarek cilik gak usah melok-melok urusan wong gerang. Iki ngono soal harga diri. Harga diri apane? Iki ngono soal rawon. Iya maksudku iku. Pokoknya aku disian. Aku disik. Le, hop, stop. Iki lha opo sih mak? Mak wis padha gerang kok atik rebutan rawon. Eling mak, eling. Lah aku sing disian apa njupuk rawon kok disobot ae lho, Cak. Lho sing robot iku lho sapa? Wong aku iki cuma Wes. Lek ngene terus yo gak ono mari ini perkara iki. iki lapor sih. Mak boys ket mau kok. Hop, iki kudu episode Pandil. Ayo Pandil balik mulai mana ae. Lho alah, emane Cak? Saiki balik maneh nang emak-emak. Tak takoni tulung jawab sing jujur ya. Sakjane sing disiani antri rawon iki mau sapa? Aku Cak, sumprit Cak, kambujo. Akeh saksi Beneran ta, Mak? Beneran Cak. Aku iki sing ngerti yen aku iki sing pertama antri nang kene. Lek ngono aku saiki takon nang Make Culo. Sampean wis ngerti lek Make Boyo iku kan antri disian. Lah lha opo kok sampean ngotot pengen njupuk rawon disian? Sepurane Cak, aku aslinya gak pengen nyerobot njupuk rawon. Lah terus Iki lho, gulungan rambutku lugur nang panci rawon. Santai aja aku nang buri. Ya apa ya? Wes ngerti gelem. Saiki buka walung anyar. Lho iya ta lek. Walung apa? Ya walung makan lek. Tapi jalannya walung bintang 5. Walung bintang 5. Berarti lalang-lalang lan. Iya sih. Tapi mestine panganane ya enak-enak. Apa Rek? Kok enak-enak? Gelem aku. Lek ono sing enak-enak. Enak tapi lalang. Ya apa engko bayane lek? Sing penting budal dhisik ae. Iki ambek mlaku Rek. Wes, kate kesuwen. Ya wes lek ngono, ayo kita kemon. ono arek-arek boys. Selamat datang di warung bintang 5. Monggo silakan duduk. Sangat lek caikin. Kok iso ya gawe walung bintang 5? Yo jenenge ae urip rek. Kadang di atas, kadang yo di bawah. Wolak-walik lah Cak. Emangnya goreng gedang kok diwolak-walik? Tapi lek sukses ya ojo lali ambek sing gawe urip, Cak. Iya Cak, ojo lali sedekah juga Cak. Jelas rek, makane nang warung iki ono program Jumat Berkah. Makan gratis setiap hari Jumat. Boys Rek, lek hari Jumat warungnya buka jam piro Cak? Hari Jumat makan gratis rek, tapi warung ini tutup. Loh alah Cak. Jumat tutup soalnya aku kan kudu fokus Jumatan rek, ibadah nang masjid. Hehehe. Endi Cak, buku menue. Atene pesen iki. Sik, tak tulis dhisik menue rek yo. Iki, nyoh, monggo silakan pesen. Loh, kok tulis tangan Cak? Masa menu makanan gak dicetak? Jalene warung bintang 5. Ya apa Rek dipoto terus diposting nang Instastory ae Rek. Ben ngerti kabeh wong sak dunia Bunda Maya. Dunia maya. Kayak ate bunda lek. Yo maksudku ben netizen ngerti kabeh Rek. Jangan coba-coba. Sudah ada aturannya. Tolong dengarkan ini. Himbauan pelanggan warung bintang 5. 1. Dilarang memfoto menu makanan. 2. Boleh foto-foto asalkan bukan memfoto menu makanan. 3. Memfoto menu makanan tidak diperbolehkan. 4. Menu makanan tidak boleh difoto. Ya Allah, oke Cak aturannya. Iki protes tapi maksudnya baik, Cak. Iya Cak, ben warungi sampean tambah bagus pelayanannya. Gak iso rek. Sudah ada aturannya. Semuanya sudah jelas. Gak ngono Cak, masalahnya tulisannya sampean iki lho koyo CKRMS gak iso diwaca blas. Ngene iki ya apa lek ate pesen? Mosok sih rek. Iki tulisan menu in English rek. Wis tulisane welek, atau bahasa Inggris pisan. Ya Bang, sampean waca iki Cak. Sing nomor 3, wacane ya apa iku? Nomor 3 iki spicy chicken smackdown. Panganan apa iku Cak? Ayam geprek. Loh alah Cak. Santai aja aku nang burimu. Awan-awan gini waktunya jam makan siang ya. Iya lek, tapi enake mangan apa ya? Apa awake dhewe mulai ae mangan nang omah? Masa mangan nang omah ya? Masih ya sing dipangan padha sego pecele, enak mangan nang warung. Biasae lek mangan nang warung iku rasane luwih enak timbangane mangan nang omah. Iya ya, betul juga. Tapi kok iso ngono ya? Mbak iku mungkin salah satu misteri ilahi ya. Ya
apa ki? Sita mangan nang ta? Tapi duitku kali 20.000 lek. Cukup gak ya? Gak apa-apa, yang penting nggawa duit. 20.000 wis pasti cukup gawe bayar mangan wong lolo. Hehehe. Ayo monggo. Selamat datang di Mas Dafa Cafe. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut mulai dari kerang-kerangan, kepiting sampai cumi-cumi. Wah, kebetulan iki lek. Anak makanan seafood. Wah, senenganku iku seafood. Tapi kok tumben sing bakulan kok Mas Dafa? Saiki nang ndi yo lek? Saiki dadi karyawan ora iku lho. Wonge lagi kora-kora. Halo arek boys, iki aku saiki ngawula nang Mas Dafa rek. Aku dadi karyawan kafe ini Mas Dafa. Bagian kora-kora rek. Suwangan yo Mas Dafa, dadi bos saiki malah duwe karyawan. Iki aku yo coba-coba rek, timbangane gak buka usaha, belas. Yang penting wis coba berusaha, golek rezeki rek. Jos gandos Mas Dafa, mantul. Iki sido pesen pirang porsi rek. Pesen long porsi Mas Dafa. Oke, enteni sek yo, tak masak besek. Oke semuanya, selamat datang, selamat ketemu dengan saya, Mas Dafa. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut, mulai dari kerang-kerangan, kepiting sampai cumi-cumi. Oh, siap yo. Baiklah kita aduk-aduk semuanya, aduk-aduk terus sampai matang. Ini panas loh, tapi saya nggak apa-apa. Kompornya tak keplak. Yuk gak apa-apa, gak panas. Pokoknya. Wah, semangat ya lek masak. Mantep iki, pasti enak panganane. Ya wis rek, wis siap iki. Langsung ae yo. Langsung ae. Wis yo, selamat menikmati yo rek. Wis unik rek, cara mangane. Langsung nang meja. Ya wis, ayo ndang dipangan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam. Alhamdulillah, walep yo, enak tenan. Top malkotop masakan seafood-e. Ya apa rek, enak tak gak masakane? Mantul Mas Dafa. Sok kabeh, jos kabeh. Ya wis nek ngono, ayo ndang bayar. Lek wis mari mangan. Piro Mas Dafa bayare? Kabeh totale 100.000 rek. Waduh, 100.000. Duitku cuma 20.000 lek. Awakmu nggawa duit gak lo? Aku seperti biasa yo, tak bawa duit. Ya apa iki Mas Dafa? Duitnya cuma 20.000. Oleh tegak. Gak apa-apa kok rek, 20.000 yo oleh. Oke rek, siap-siap yo. Sini lalu.